Kamu nomor 3 loh, jangan lupa ya, aku yang nomor 2. Oke, nggak apa-apa. Oke, nggak apa-apa. Yang penting jangan lupa pembagiannya ya Pak ya. Yang pertama siapa? Bu Kesi. Mbak Elisa Orcarus Alaso langsung berdua karo Mbak Umi Hafifah. Wah ya, kita tandingke bintang Ayogja karo bintange Madangkara. Ya, kaya apa nggih. Ya men berdiri, ya tukung. Ayo cara diaturake Mbak Elisa dan juga Umi Hafifah. Yo. Sugeng dalu, sugeng enjing Mbak Elisa Orcarus. Nggih, sugeng enjang Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng geli aku. Iki dhewe iki produk unggas kok, Kok iso? Biasane nek nyanyi podang kuning, majune wek-wek. Bebek ya, tenang bebek. Podang unggas ya iki. Lho iki lak apa jenenge iki tukung-tukung lek critakne wong sing angon bebek, ya toh. Mongko bebek iki sangat luar biasa, kuwi filsafat hidup lho kuwi. Piye luar biasane? Wes sampean ndak ngerti. Bebek filsafat. Takono wong sing tukang ngingu bebek kae. Anggere bebek wedoke 50, kuwi lanange mung 1. Masa? Weh takono karo wong sing tukang angon bebek. Bebek 50 kuwi wedok kabeh, lanange mesti mung 1. Kuwi membuktikan bahwa seorang laki-laki seperti Polda di Jawa Timur tetap santosa dan kuat untuk menjaga keutuhan RKRI yang tercinta walaupun banyak musuhnya. Iya. Musuhe betina-betina kuwi. Kanono wae lho Pak Yoyo. Nggih sowan mriki malih enjang-enjang tasih hangat suasananya walaupun sempat diguyur hujan. Nggih. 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 Langsung nembang kemawon lan ampun kesupen lho Mbak ngolali. Napa? Berduet dengan saya ndalang lagi. Oh iya. Desember, ayo lali. Desember tanggal 3 doso. 3 doso teng Boyolali Lah, duet. kula nggih di WA niki wau. Ampun kesupen Mbak Elisa tanggal 21 Desember di Ponorogo duet kalian Pak Cahyo Kuntadi. Oh nggih siap Pak Samidi. Pak Samidi. Nggih, jenengan disompoten. Aku ora apal jawabe aku malah. Ya kok tak ingoke. Ya, siap. Maksudnya duet dalang bareng ngono. Boten saya maksudnya kayak gini bintang tamu juga. Oke. 21 Desember. Cocok. Kula iki lek bintang tamu ning Lupa jenengan ya, mbuh bagaimana kondisinya tetap semangat Mbak Elisa. Lah nek bintang tamune kula. Saya semangat. Oh, kudu semangat Umi yo. Bintangnya Madangkara padake. Nggih. Men marem sing padha lenggah yo diaturake. Ya kuwi sing dinteni iki mesti Umi apa Podang Kuning. Nah, kuwi. Ning coba dikolaborasi, diduetke karo Mbak Elisa Orcarus Alaso coba kaya apa. Ya, sapa ngerti lek engko Umi saya ketularan kesuksesane Mbak Elisa, saya akeh penggemar iso tekan ngendi-endi. Ayo, ngono kuwi. Ya sampean sing miwiti, ayo sing nom di nei dalan dhisik. Ayo, Umi Hafifah. Ayo. Nduk. Natian 'yan wujud. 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 'Yan wujud.
temong peksi Oh, oper Mbak Lisa. Goleki si podang jenar iba bunga hengatiku. Oh, Umi, tutup nduk. nyanding bisa dadi Terima kasih. Monggo dipun aturaken lagunipun Podang Kuning. Saking jenengan yo Mas Noval Cahyadi. Yo kendangipun diadangos.
Mbak Lisa atau temeriku. Oke, siap. Oh, Valisa. Itu. Iki mumpung ketemu, Nduk. Mumpung ketemu. Wis follow IG-ne Mbak Lisa tuh sampean. Sampun, Pak. Sudah sering komunikasi. Jarang. Komunikasi jarang, tapi saling pantau Saling ya. pantau. Yes. Saling like ya, Mbak ya. Saling like dong. Kita sama ngefan kamu nomor 3 loh, jangan lupa ya aku yang nomor 2. Oke, nggak Masih tua apa-apa. aku. Oke. Nggak apa-apa. Yang penting jangan lupa pembagiannya ya, Pak ya. Yang pertama siapa? Bu Kesi. Bukan dia. Sinten? Pokoke iki anu apa ki wong siji ki rong dina. Bukese iki Senin Selasa. Engko Rebo Kamis ki Elisa. Jumat Setu ki Okva. Minggu tak ngene pijet ngono lho. Wah, ya oh ae. Tenan ae. Elak tenan. Ya coba cah loro. Wah, engko ya nek anune lho Pak, nek jaiponge sithik ning arep kowe ngambah nopal ki ngerti. Awakmu kudu ya berekspresi nyatane ya jurusan tari cara Bali ya iso, cara Sunda ya iso, cara Solo wis dimamah. Nggih. Monggo dipun aturaken kitir sumilir karyanipun Ki Gedhuk Seswantara Kediri. Yo. Madang Kara entekno Mas Nopal. Iya. Bangka. Hey. Madang Kara. Iya. Iya. Sadayanya Badang rambut urut kata pitana simpan cerita hati tipi kita sangat dekat jantung Ichi lengongan Hey yang rerambatan sorot raket
Jarané piyayi Kediri ndelalah jogete ya jaranan Kediren.